Kayaknya perang ah. Kalo kayak baik, sangat tuh. Tong rembet. Kalo kalo, kagak kue baik lo. Senyebrang kae lho. Senyebrang kowe lho, Mas. Lho iki lho. Iki wae lho, nyebrang iki lho. Iki wae. Ayo, demek demek ayo, ayo. Awas. Awas, awas mburimu wae. Iki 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 cepet. Adi. Patat. Raya, diraya, diraya. Oya, oya, oya. Panas, panas.